suarane sip. Kowe saka ngendi? Aku ya suka nyambut gawe. Bar resik-resik omah. Bar resik. Wis kono kowe gak dolan meneh. Iya. Ya, nun ya. Wah, lagune Losdol cah cilik. Oh, sumringah. Nek kok iso iki kowe ya sumringah. Sumringah saka ngendi nek kok ngene iki kok? Ya iki kan lho, happy ngono lho. Happy lho jeneng iki ulate ya ora mbesengkut ngono kuwi. Happy piye? Tak omongi. Nek jenenge wong happy, wong seneng iki umure dawa. Ah kowe wis merengut ngono kuwi gak potonganmu kaya luwak. Karepmu aku kon sumringah. Sumringah. Kowe iki nyadar apa ora? Lho piye maksudnya? Derajate awake dhewe ning kene iki dadi apa? Batur. Ayo nek batur ki umume nyahingi kluntrak-kluntru wong bar kesel kerja. Wah, kowe sing jenenge batur saiki kuwi kudu batur sing high class, batur sing VVIP. Kaya aku ngene iki arep batur ning berkelas. Batur kok high class. Loh, ngene lho. Awak dhewe iki nak melu juragan. Heeh. Juragan loro ki nak ya pelit kabeh to? Ayo ngerti aku nek kuwi. Carane kuwi kudu nguntet awak dhewe iso korupsi karo juragane. Nguntet duite juragan. Ha iya, umpamane kon tuku beras, kuwi regane 50.000. Dakokke 80.000. Sing 30.000 mlebu ning sak. Berarti 30.000. Berarti 30, engko pirang-pirang taun sugih. Wis jenenge batur sing high class. Aku wingi ya ngono kuwi wisan. Kok iso? Wingi karo juragan sepuh, Heeh. aku kon tuku gula 2 kilo. Heeh. Tak bandrol 500.000. Oh, loh. Gula. Ah terus konangan. Konangan. Aku malah arep dipecat iki. Ya aja oke-oke. Nek tuku gula ki umume nek mes 20.000 to 2 kilo, digawe 70.000 apa 50.000 sampe. Ane karepku lek nguntet kan nek nguntet sithik iki dosane ya padha, akeh ya padha. Karuane lek padha-padha le dosa, lek ku nguntet akeh sisan. Malah keconangan arep dipecat. Kowe terlalu goblok tenan. Ojo sing penting sithik-sithik ning ngajak. Ngono lho. Sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. Oh, sing penting iki seneng-seneng wae. Seneng-seneng aku. Nyanyi-nyanyi. Nyanyi-nyanyi. Kowe iso nyanyi apa? Iso. Ayo. Tenan. Iya. Tuku kencur neng pasar Gombong. Arep dadi batur ning uripku kudu sombong. Ayo ngono kuwi. Maksudku ngono kuwi. Bokong dul mbok antemi. Ya ngono kuwi lho. Kudune sing inisiatif. Lho ya sombong. Nek aku nek nggon ganggang sombongnya aku nomor 1 kok. Heeh, Meneh. nembang meneh. Mlaku neng condong catur tuku kloso. Arep dadi batur ning uripku ora rekoso. Ayo ngono kuwi nguntet. Nguntet. Gone juragane. Diuntet. Wingi Diuntet. juragane iki pas do memeni kae. Heeh. Kan aku rak sempakku teles rung garing. Heeh. Lah, ngene juragane iki wis Heeh. garing. Heeh. Tak untet. Kecak iki tak nggo lho. Ora apa-apa. Ora ngerti juragane Ora tak apa-apa. nggo. Ah iya ora apa. Kuwi nggo apa? Suling to. Kuwi nggo ngapa? Nutuk dasmu. Mbok sing apik aku ki tekon tenan. Ya nek suling ki umume ya ditiup, disebul alat musik. Ya iso. Ya iso. Kowe Aku kok nyoba apa? nyoba. Lagu. Sing saka jaman biyen kecak iki viral. Heeh. Gujengi. Ya. Neng kowe kok ngiseni lho ya. Iya aku ki alat tiup apa wae iso. Nek meng suling kuwi kudu kelasku. Nek mari ngiseni nganggo apa? Loh, gawake sih. Anggepe cah persiapan nih. Kene. Loh. Iki badhe 30.000 le nguntet mau. Ha iki kene juragane, iki jenenge saksofon. Seksotet to? Saksotet. Saksofon sing Nguntet. Coba aku ngiseni. Heeh, kowe kok ngiseni. Iso. Tinggo sik. Kucingi sik. Aku sing ngiseni ngendi? Ya mengko tak kodele ngiseni. Oh iya. Ketake krungu. Saiki. Oh sik tak omong bae kok. Lah sabar aku ki malane ngenteni kodemu. Ayo kok tak kode. Kodene piye? Aku tak mantuk.
Gawemu jebol yo. Anggepe. Oh iya. Ayo. Ya mana? Lah, Di sini ya. Di sini. Titanic. Ayo Titanic ki endinge nabrak apa? Es. Nek nabrake tak do mati to. Heeh. Ambulane teko. Ora. Ora nek kamu gak geser. Ora ono. Wah, wis bubar. Ora iso. Wong Titanic kok Awon Titanic kok. tot. Neng kapal ki ora ana ambulane. Oh. Ayo ambulan kapal kuwi ana nek ning laut-laut perlautan ngono kuwi ana. Wis ora apa-apa wis. Wah, wis kuwi dinteni ning mburi gaweane wis do rampung urung kok malah do glayaran tekan kene. Wah, kleresan juragan. Nek gawean kula sampun rampung sedanten. Kabeh pun kula resiki, kula sapu. Wih. Kebeneran niki ketemu juragan serundeng. Monggo juragan. Wah, Ana apa? Wonten kabar sing kudu mangerteni. Oh, kabar apa? Kula wau lak bar resik-resik kamare juragan sepuh. Heeh. Nah, juragan sepuh niku ketemu kalih kula. Heeh. Jarine jenengan niku ajeng dirabekke. nggih. Wah, tenane. Lho, tenan niku. Wah, ngono kuwi lho bapak ki senengane ngono kuwi lho. Lho, Iki ki wis zaman modern kok ngene kok isih jodok-jodokan ngono ki aku ora yo ora seneng to. Saiki ki zamane ora ngono kuwi, ora kok mbiyen ki dadak dijodokke karo iki, kowe kudu oleh iki. Nek saiki ora. Ning lak yo nggih mboten napa-napa to. Wah, kowe omong-omongno aku tepugah. juragan. Kula niku le ngeten iki mon kepengin rabi lho. Jenengan kuwi gari dirabekke, mbok kudune lak nggih purun to. Nggih jenengan. Jenengan umure nggih pun cepak. tepak piye? Lho, maksudnya umure wis nganu lho, mancik dewasa. Loh, ayo arepong kahanane ngono kuwi nek aku urung seneng. Aku wis duwe calon dhewe. Ya bapak ora kena ngono kuwi kudune iki. Ana apa ngeten mawon? Piye? Rabine jenengan kula suli. Ya ora ngono. Waton wae kowe iki. Kowe kudu omong bapak nek aku wegah. Ngono wae intine ngono kok. Lah mengki nek juragan sepuh duka pripun? Ya wis urusanmu. Engko nek pancen duka ngomong aku sing ra gelem. Nek juragan sepuh duka jenengan lho. Aku sing anune bapake apa? Tenan. Piye? Kowe metenteng kaya wudun arep mecotot ki arep mbantah bapak apa? Nggih, mboten, Pak. Ning nek jaman sakniki nak mboten jamane jodhok-jodhoke ngoten niku to. Wong kula nggih wis duwe pacangan dhewe. Njur kowe iki lair sing lairke ibumu. Sponsore ra aku to. Lah nggih. Njur arep manut sapa nek ora manut bapak arep manut sapa? Lah nggih kula bener kula niku manut bapak ning nggen kok ngoten niku kudu mboten kudu manut bapak to. Lho sing jenenge wong omah-omah niku cara dene nek wong sepuh-sepuh riyen do ngendika, duwe bojo kuwi le sing penting wong lanang entuk wong wedok. Lho nak pun apik to niku. Ayo nek wong lanang entuk wong lanang nek jotosan kowe ngawur wae. Lah nggih Wis ngerti ora sak kandhane aku tau mangan asam garamnya kehidupan. Niku lanang kudu entuk wedok. Lah iya Terus sing tak jodohke kuwi ya wedok. lah nek kula dereng ngerti rupane kok sing kepindhone wong waras kudu oleh wong waras. Lah aku ora ngerti wong wedoke niku waras napa mboten. Ya waras entuk waras nek waras entuk edane kowe ketularan. Lah kula nggih dereng ngerti rika waras napa mboten kok. Sing ping 3 menungso kudu oleh menungso. Oh kowe tau weruh apa? Menungso entuk wedhus kene tau weruh apa kowe? Wedhuse mriki Maksud- juragan. Maksud kula niku mboten ngoten niku, Pak. Karep kula niku menungso kudu oleh menungso niku jaman sakniki nek wonten. Oh, aku pengen rabi karo kae ming mergo kae duwe omah. Karepe aku gelem rabi karo kowe ning aku ditukokke mobil mewah. Niku kan rabi mergo bondo mboten mergo atine. Ngoten sampeyan niku tuwa-tuwa ning nek nggon gagasan ngoten niku kula nggih iso ngerti, Pak. Kula luwih ngerti, kula luwih pinter. Nggih juragan leres niku. Piye? Mboten kok. Piye? Mboten. Meneng wae. Iya iya. Kowe pengen mangan boto, Mboten juragan. situasi kaya ngene kok. Ya sing cetha kula mboten purun nek ajeng dirapekke bapak, kula pun duwe pacangan dhewe sing ajeng kula jak omah-omah dhewe.
Aku ki sing tak jagake mek kowe. Nek kowe ora manut karo bapak, oh ilang-ilangan ndok siji. Sesuk ngendok meneh aku. Nggih pun, kula nggih. Nek bapak tegel kalih kula nggih tegel. Nek pancen ngoten, kula nggih luweh pokoke. Kula mboten gelem bapak ajeng pripun. Weh, nantang. Nantang. Nggih kula mboten nantang bapak ning kula nantang atene-atene bapak sing mboten bener. Tembungmu ajeng pripun wis tembung nantang konotasine jelas nantang. Lah, Minggat sanalika. oh nggih, jenengan nundung kula mboten napa-napa. Ning titeni. Nek ngantek sesuk-esuk wonten ijo-ijo mlaku teng ngarepan omah, pun niku. Oh nyantet. Mboten niku berarti wonten bakul pring liwat riki. Pun. Ora. Kula tak bali riyen. Tak lunga saking omah riki. Iya lunga. Napa niki? Tega larane ora tega patine. Kowe lunga aja lali. Saiki new normal. Dadi Nggih. nek ketemu karo wong ya nganggo hand Sanitizer. Sanitizer, juragan. Ngerti rumangsamu pinter kowe Kowe apa? iki ora maklum bapak iki rak nggone kene iki rada. Cangkeme ngono wae sisan. Ngapunten. Kowe master. Masker. Masker. Nggih. Masker juragan. Masker. Rumangsamu pinter kowe. Wis ngerti nek kuwi jenenge iki apa? Masker. Nah. Bener contronge iki. Nggih, pun kula nyuwun pamit, kula ajeng lunga. Pokoke kowe lunga ning kesehatan dijaga aja nganti nulari wong ndak gawe dosa wong liya. Nggih, Minggat, pamit. minggat kok pamit. Piye to? Kula nuwun. Kula nuwun. Ombo. Kok ombo? Monggo. Monggo. Heeh. Wih, ana tamu. Nyon sewu, Mas. Nggih, monggo. Won- Sing di omah kowe apa? Oh. Mboten juragan. Cenanangan. Kuwi jenenge ora hierarkis. Hierarkis niku napa? Nglumpati pendhuwurmu. Nggih, kleru menah. Karang batur iki kudune ming kleru kok. Batur nek ra kleru ra oleh duit, Mas. Ora. Kowe meneng. Monggo. Juragan, ngapunten. Nyuwun sewu. Nggih. Ten riki. Kaja timbul lagi. Kula Monggo. nuwun, Pak D. Ampun Pak D. Lah, terus ndi? Eyang. Simbah. A Oh, A oto. Kok ngono kok? Katurinipun. Jelukane AA. Ayo. AA opo? AA tua. Orang rumah. Kowe kok wis mulai wani to? Mboten juragan. Kowe wis kepengin dipecat saka grup iki apa piye? Mboten saestu. Kula tesih magang mosok pun ajeng dipecat. Sing ngantri akeh harus melu kene. Ampun dipecat ya, Ndoro. Pangapunten. Iku Ora kula saestu. usah ora usah jol welas. Oh, nggih. Diem. Ngerti ra? Diem ngerti ra? Nyon sewu, AA. AA. Nggih. Ampun kleru lho. Nggih. Nyon sewu. Nggih. Nika kula mriki pados damelan. Wonten iki wonten damelan mboten nggih? Piye isi ana ora? Nek mriki kadose kan kaya umbah-umbah, Nggih. pun kula saged numbas daharan nggih. Juragan nggih saged. Nggih. Kadose pun mboten enten nek Mboten mriki. enten juragan. Malah tenggene kula enten. Lowongan pekerjaan. Wonten, Nggih, Mas. enten. Gen kula enten, Mbak, gen kula Gen mawon. kula mawon, Wonten. nggih, enten. Wonten. Ngene Nggih. juragan sepuh pun kebak. Pun kebak. Oh, ngaten. Nggih, kok kula tak terkesan iki yo. Terus Nanging wonten damelan saestu. Enten Enten, langsung enten. ACC nggih. Oh, Sagete nggih, napa? purun. Napa enten? Kula pokokipun dados rewang nggih. Nggih, Purun, nggih, nggih, pun nggih. Nggih. Gentaran yo. Nggih. Aku Ya wis kono nak jejak rono. Kowe kepengin dimutilasi apa piye? Mboten. Mboten juragan. Aku kowe iki wong uripmu nemplek
Neng omahku aku ngomah mono gawean. Namine sinten? Kula Suliem. Hah? Sinten? Suliem. Sinten kan? Ngadimin jenenge. Mas, juragan sepuh ki piye to? Arep muni budek ta kowe. Boten. Aku dong kowe muni arep muni Boten, budek. boten. Nek tes sing magang niku mboten Boten, oleh boten, budek. boten. Mboten oleh. Neni ya. Mboten Nggih. oleh, gur kurang krungu. Biasa. Ayo kuwi padha. Kurang krungu karo jampeng. Suliam, Nggih. kok ora diterke bojomu mrene kudune ya diterke. Kula dereng gadah simah. Cocok. Yes. Dereng gadah simah kula. Ah Dewi si jomblo. Iya, wis elegan. Nanging nika temtu wonten damelan nggih. Wis pokoke sak ana-anane gawean gampang. Oh, ngaten. Pripun juragan? Kowe kok muni kesempatan rumangsamu iki kowe iki derajatmu apa? Batur. Batur. Lah iya. Lah nggih. Wong sing darane wis durung kok bature cenanangan iki ngopo? Amun niku. Nek darane niku. Heeh. Nek misale ya, Heeh. nek ning nggon ilmu kedokteran. Heeh. Nek arep maem. Maem. Niku kan kudu dites riyen. Ha, dites. Mboten oleh waton. Kaya presiden-presiden niku. Mboten oleh waton maem, gitu. Niko kedah kula tes riyen. Nah. Mengke nek menika jahat Nah. juragan Mengke kan to. juragan. Cilaka. Nah. Nggih mboten. Omonganmu ki kaya nalar banget ya. Nggih. Heeh. Batur kok kula. Batur Nggih. kete omongane nalar. Nggih. Ning jane kuwi arep goblok-gobloke aku to. Mboten, mboten juragan. Kok njur wong bojo kok dites-tes wong wedok kok dites. Rumangsamu kowe Nyuwun sewu nika rembaganipun dangu nggih. ora. Ngene Suliam, Terus pundi? nek ndelok tanganmu, Ingkang tengen menapa ingkang oh nek mbakmu sak kecekele ora masalah. Oh nggih. Kiwa ya kena, tengen ya kena. Ngaten. Wah. Ora wangun nek dadi batur. Lah, Umpama saiki kowe nyambut gawe nang kene ora mung cukup nyambut gawe, ning ngurusi perusahaanku. waduh. Kula menika mboten saged napa-napa namung lulusan SD nika kula. Pendidikan ora pati penting. Nek mek batur ki pendidikan ora dituntut kudu S1, S2 apa S teh barang ora penting. Oh, Nek upama kowe tak pek bojo ngono piye? waduh. Terus pundi nggih? Piye Terus? kira-kira piye? Iki ming pupung aku jek sempat lho. Aku ki senajan tuwa, ning aku sik mampu. Pripun nggih? Menawi menurut kabetahan kula betah nganu damelan, betah ingkang saged menapa nggih? Ngayomi. Enggih. Lah aku ki iso ngayomi. Ning nika nganu tebih saking impen kula Loh, impen ki rung mesti kelakon lho. Ekspektasi seseorang itu kadang-kadang lepas dari apa yang diharapkan. Oh. Ning ya ming sugih, aku engko gak kowe gelo. Aku mobile diwalik. Oh, nggih, siap. Sekedap. Lho, nek diwalik le numpake pripun? Iki goblok tenan kok kowe iki. Diwalik? Diwalek iki tegese dikurepke. Rodane sing maune ning ngisor dipindah ning dhuwur. Kuwi ya padha wae nyuk. Lho mau diwalek to? Aku diklekarke jenenge. Nggih. Nika malah mangke anu ndoro AA ingkang Kabeh niki. Nganu. Istilah iki ndoro. Pripun lho? Niki anyar. Ora usah guyu. mangke ingkang getun Ora. panjenengan. Ora, nek Wong ndelok kula namung piantun dusun. nek ndelok iman supingimu, anatomimu, kowe iki bocah jujur. Kowe bocah lugu, sing tak goleki ya wong kaya ngono. Ming gari sagah napa purun, pilihan. Sagah napa purun? Heeh. Niku mboten sami napa tegesipun? Pancen tak padake kok. Oh, berarti kula pun pepetken nggih nika. Nggih. Nggih pun lah. Gelem? Nggih Ah, pun. sakniki kula aku tak takon keluargamu ngendi,
Yo diparani tak nembung karo bapak mbokmu. Neng kula nika sampun mboten gadah tiyang sepuh e. Hah? Nggih. Sesuk tuku, ya. Mboten Wong enten. kok tuku lho. Mboten enten juragan. Wonten ingkang. Nek kowe entuk aku, Nggih. ibuku isih. Oh. Tegese tak goleke wong tuwa. Nek ora ndek wong tuwa njur sapa? Wonten Mbak Yu kula. Oh, tegese luwih tuwa tinimbang awakmu. Nggih. Ayo saiki ditembung ning Ning kono Mbak Yu. Anu lho. Juragan AA nika Mbak Yu kula nika galak. Ora dibrangus ngono apa? Mboten. Ngopo? Galak. Kaya Mangke sapi mboten juragan. mboten ajre. Ora wedi. Aku ki ora ono sing tak wedeni kok. Oh nggih. Jagat kene ora tak wedeni. Kejaba Oh, Gusti ngaten. Allah. Ngoten. Ya. Yo, saiki ora usah diwalik. Nggih. Cepake mobile Nggih, siap. nderekke. Nggih, Siap, juragan. Oh, nggih. Sing ngunjangi kudu wis Ndoro. ndojeng. Dojeng oh nggih nggih. Dojeng. Nggih. Wah. Ya ya. Ya ya. Wis. Pokoke aku niat ditundung ora apa-apa. Aku minggat saka omah, dhewe kawin lari wae. Kawin lari ra apa-apa ya. Kawin lari ora apa-apa dhewe. Asik. Engkok kawin lari kowe nglungani sapa? Wong kowe iki ya cen wis lunga ta saka omah, cen ditundung ta. Oh ya. Ya wis pokoke dhewe menikah secara diam-diam ngono wae. Oh, berarti meneng ndelik-ndelik. Oh, ndelik ning jugangan. Oh, maksudnya menikah diam-diam ki tanpa wali ora apa-apa engko golek wali liyane wae. Ya ora apa-apa, aku ya wis ra ndek wali, kowe ya wis ditundung. Ning awak dhewe kan saling cinta. Heeh. Aku ya tresno karo kowe. Lah ming aku garek nanting kowe jane tresno tenan ora karo. Alah kok aku. isih maido. Wala genah wingi aku sing arep kepek bojo aku ki saka Kabit. Kabit ki arek kepek bojo kowe. Alah tak tolak. Kasih, Kasih arek kepek bojo kowe. tak tolak sing terakhir wingi Kajur. Kajur ki yo. Walah ketua jurusan kowe lho. Kok mongko wonge gagah pituksa nak ming karo kowe wae ya. Kowe semenene. Kuwi ya tak tolak. Kalah tak tolak mergo apa? Aku tresno karo kowe, Mas. Weh, Tresno kuwi rak ra mandang derajat lan pangkat. Lah iya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa. Sik. Le nyanyi ki wangun ini gayane mah kaya kitiran gareng. Iki style. Style ki ya ngene kaya penyanyi campur sari kae lho ngolori kabel ngene juk. Kabele pedhot dadi mik ora ono Lho suarane. iki styleku ning Wis style ngono. Wis pokoke niat mantep tenan lho, rabi ra. tenan Wis. aku karo kowe Aku ora apa-apa. perjalanan kok omah kene mlaku ra sangone opo-opo ping sangone hand sanitizer karo masker ki. Ya karang kahanane kaya ngene ya wis Aku wis ngelih. jangan kae mau. Yo tak madang sik. Jangan bayem. Ya. Heeh. Ya dipenakke nang mburi kono. Heeh. Ya jen tenan ora ana bondo ora ana rupa kowe saiki wis ditundung wong sik sugo wong tuamu. Yu. Sul. Yu. Sul. Yu. Sul. Yu. Iya. Kowe iki tak kangeni lho, tega banget kowe iki. Ah piye to? Ha yo golek gawean ning kutho kok ora ngabari Mbak Yumu lho. Yo, golek gawean ki ra cepet to yu. Ayo kowe iki yo tega ora kangen karo aku apa? Kowe lunga ki wis sahabat ngerti ora? Ah, sahabat lebay kowe iki yu. Lah piye to? Sahabat to, wong ge sebulan kok. Oh, sebulan sahabat ki piro? 100 tahun to. Niat awake dhewe ki wis dadi fosil nek 100 tahun ki. Sebulan ki nek ana jenenge tresno perseduluran ki, sebulan ki wis kaya rasane sahabat ngono lho, Sul. Piye? Kowe kangen tenan ta karo aku ya? Kangen. Heeh. Piye wis oleh gawean tenan? Yo, wis ning saiki nek golek gawean ki angel ya yo. Lho lah. Kantor-kantor kae to, kantor-kantor kae ki yo wis ora nampa pegawe anyar. Lah iya, wis tutup to. Heeh, kahanan kaya ngene iki lho. Kahanan Covid ngene iki. Lah iya. Malah keporo ki kantor-kantor ki do ngelongi pegawe. Pegawe do di PHK ngono. Ha terus aku ora kangelan to yu. Aning kowe kok iso suwe ning kutho? Gaweanmu njur apa? Ah ngene. Aku kira golek gawean. Njuk nglamar-nglamar ngono kuwi to. Terus. Ah njuk ono nganu piantun sugih. Wong sugih? Terus apian.
Sugih apian, yo kowe ditampa nyambut gawe nang kono. Aku ki malah arep dipek bojo e. Dipek bojo. Heeh. Wah lho bejo tenan lho kowe. Wong sugih. Sugih. Terus piye mau? Apik. Apian. Apian. Waduh, mbok yo kenal-kenal ke ngono apa kepiye? Ayo engko tak kenalke mesti aku. Nek ngono kowe iso Mbak melu Yuku. dadi wong sugih lho, Sul. Heeh. Sul. Mobilnya ning kono aman to? Ora apa-apa. Iki kok kowe landang wis duwe sopir malahan lagi nyambut gawe. Iki sopire kan. Wong sugih banget kowe. Ah, Mobilnya heeh nek kono ora apa-apa, Jo. Kok Jo? Enak ning kene iki sopir ki jenenge Wakijo kabeh iki. Jenenge Wakijo. Iki kene. Kok njuk sopir ning kono nak sopir. Ah, linggone kene wis madang. Wis. Dereng. Kok le ngahingi banget to mesake kowe iki yo tega banget. Wis ra tok kei ngono. Mobilan ning kono to, Jo? Nggih. Olah kok le apian banget dadak. Sul ngadu. Ah linggo sik. Ayo karang ming kaya ngene kok ya. Piye? Piye? sik to yu, kuwi dudu sopir. Walah, dudu sopir yo kuwi ya pegawene ngene kuwi. Ngancani kowe nak dhewe mesti ra oleh nak wong sugih iki biasane ngono kuwi kok. Piye toh? Kuwi ki mau sing tak critani kae lho. Sik endi? Ra ngedeg-degi aku wis perasaanku ra penak lho iki, Sul. Sopo? Kuwi, Heeh, cepet to. Aku wis ra sabar iki durasi. kuwi sing arep ngepek aku bojo. Oh my god, nggak mungkin Sul, kamu tuh gila ya. Kamu tuh, aku nggak habis pikir sama kamu, dia tuh udah tua. Ih, aduh, Kuwi wih calon bojomu. Heeh. Aduh, ning sugih yo, Sugih. Punten dalam sewu mangga, ana reget dene iki mbok jumeneng. Ya, sewu. Mangga. Mpun kula kepenak ten riki. Ngapunten lah kula mboten ngertos kok niku waune to. Sampun kene wae. Mboten napa-napa. Sampun pun penak ten ngisor malah ora gegeblak. Ya sae Sul. Kowe tanggung jawab lho. Ora. Kuwi kok angele jumeneng. Ayo engko tak tulungi kowe konsekuensine ndek bojo tua ki ya ngono kuwi. Kowe kok iso seneng karo wong tuwa. Berarti selama ini kamu hanya mengincar bandanya dia. Ora yu. Piye? Kuwi jaman koyo ngene iki arang golek wong apik. Oh ngono. Heeh. Situasi pandemi. Nggih. Kula liwat yo di pandemi watu cah cilik-cilik. Nika pandemi. nggih. Jo. Jenenge sapa ya kuwi kok aku jajo. Jumeneng mawon nganu juragan AA. Oh, jenenge AA. Nganggo A. Oh, AA. Nggih. Monggo. Rudi. Rudi sinten? Lah rekosane alah. Rudi Lah Marwata. tangi rekoso aja kowe lar nganu piye kuwi Sul. Sampean terus pundi? takon apa niki wae kok ora kepenak Sing pundi? tangi wir rekoso. Nggih kok. Terus Sesuk piye? nggo dicoba drek. Kok yo dicoba. Sampean ki nyepelekke. Tur ngaten kula nggih mboten maidu nggih nak wong tresna niku rak mboten mandang derajat lan pangkat to nggih. Namine Gegarane wong akrami. Ngono melu kuwi. festival sinden jenengan. Mboten nggih kula aku ya tak Piye gegarane wong akrami. tutu bondo tutu rupa. Rene iki lho. Terus? Nggih to? Amung mersi pawi ta Ane. Dipoke. Aku tak nonton wae. Pisan. kena Pisan. dro. Dro pripun? Luput pisan kena pisan kudro. Kaya perlu. Satu-satu. Ayo Ya yu. Niki Nggih pripun? Dek. Wedang iki ning ndi wah aku seret banget iki. Wedang kok nendi ayo ning kono kulkas. Oh. Kulkas 3 pintu kuwi lho. Ning kula nggih setuju nggih mboten napa-napa. Aku ki yo Apa-apa jane to, arep Yu? ngomong aku ki yo wis arep nikah. Oh ngono. Ning kowe sesuk nak mantenan yo nunggu Oh. Mbak Yu musik engko let ses Wah, Minggu. jangane Oh, jos tenan. piye nak ta? Wah, sayure lodeh sip, ah ngono ku lho Ngene nek lho, Mbak. masake. Ayo, iki tak kenalke iki adikku Bali Suliem. Suliem. Enggak. Loh. Kulo suliem. Kok tekan kene?
Kok kuwi sapa to? Iki calone bojone Suliem Mas, kenalke to. Ra apa-apa, ning sugih banget. Iki calon bojone adimu. Heeh. Rak ya sehat to kowe, Dik? Kula sehat. Sehat kok. Kuwi. Hah? Kuwi bapakku. Gandri jaga Dewa Bathara. Gegarane wong akrami. Tonku, Pak. Oh nggih nggih nggih. Tonku. Yo, tenane lho. Lho Pak, jenengan kok tekan mriki niku? Kok dadi to? Lah iki Suliem ki golek gaweane ning omah. Ati nimbang nyambut gawe wong tangane halus. Ayo padha-padha anu mbok tak. Lah yo nek Suliem dadi bojo jenengan Kula nggih. niki adine bojoku, calon bojo kula. Lah nek kedadean nak njur mosok aku ngundang sampean, Dik. Kok Dik? Yo, engko yo anake ngundang kowe apa? Anake ngundang aku Pak D. Aduh, Anake dhewe ngundang kono Om ngono. piye iki yo? Heeh. Pripun aning yo mergo tresno. Pripun, A? Tresno ki gegaran. Wis. Pripun? Ya iki? ngundang Omeyang. Omeyang. Ana ngundang Om kok Omeyang. Ya ora apa-apa lah, sekarang jenenge jodoh ki Nggih ning ngono. arep kepiye? Ning ya terserah Suliem nek pancen gelem ya kuwi bapakku kondisine kok ngono kuwi. Sik kondisine piye rumah sama aku mobil bobrokan ngono apa? Kok njur Mboten. kondisine. Mboten nek pancen tresno tenan nggih. Bapak. Lah salah kowe cok kon rabimo. Lah, wong kula pun duwe jatah pasangan kula niki kok. Iki kula nggih ajeng dadi Mula bojone niki. jaman sakniki niku ngoten niku, Pak. Sing jenenge wong tresno niku ora iso dipeksa kaya kula kalih niki, kaya bapak kalih Suliem. Ngoten niku. Kowe ora gelo to? Piye, Sul Nggih. dipikir tenan. Nggih, pun. Mboten napa-napa. Ora penak tembung nggih pun ngono ki. Kaya kowe nek gelo ora. Lho pupu gurung kedadean. Piye, Sul? Sugih lho. Nganu mboten napa-napa. Kula sampun mantep. Mantep tenan. Nggih. Oh, Gegar. Alah. Ya wis, nek pancen kowe mantep tenan, aku yo nganu nek pancen ngono sesuk le rabi dibarengke wae. Ayo sik sodet mana di? Tit iki aku tetep Wo mau dadi karo baturmu, Bang. Nggih, juragan. Oh, bature karo si bohong. kowe vertigo. Nggih. Iki nek umpama kahanan kaya ngene iki apike pahargyane apa? Oh, tetep nanggap ekstra Pagongso. pagongso. Oh sip. Niku Musiknya musik jos. Wah, ku jenenge ekstra pagongso iki wis kondang ning ndi? Disegani. Wah, Disegani si Oh, cinta mawon. anu lho, anu sing main niku tiras gali lho pun. oh Kok disegani. disegani? Iki dikek sego tok kowe gelem ora usah dibayar. Oh, tak kira iso diwedani. Bayare sego Ora gelem. dikek sego tok gelem. Pokoke disiapke ning omah acarane pokoke nikah bareng. Siap. Ayo. Eh,